Aku ki mbok, Truk. Nek ora krungu suarane si Samijah. Lho. Iki sindane ora mesti jenenge Samijah. Nomor loro saka kene iki lho, Orisa. Oh. Kelingan bakule gethok piyungan ya. Samijah ora. Orisa. Ngawur ora. Samijah ya sapa kowe iki ya tepungamu ya werna-werna. Aku ki wong sapa-sapa tak sramungi ka, Truk. Oh. Kawula cilik. Heeh. Kawula sing cilik banget. Heeh. Tak srawungi sing piyai luhur. Heeh. Leluhur. Ora. Leluhur kok disrawungi. Wis ben nang kono wae aja diwalek. Heeh. Ngune. Kalitane kancil nyolong timun. Heeh. Kancil nyolong timune Pak Tani, ayo Pak Tani bingung goleki timune. Ha iya to, ati colong kancil sayot-ayote. Heeh. Timun kok awor kentrang. Wah. Kancil gasmu lho kira. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Wancinipun sampun ngancik inggih menika gara-gara Betur sampun kepareng sowan wonten ngersanipun para pepundhen pinisepuh mitra kawruh kula sami lenggah wonten ing Desa Panggang Kecamatan Kemalang Kabupaten Klaten Jawa Tengah. Matur sembah nuwun. Sampun keparang nimbali dateng ponokawan Petro lan kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Lesung jumengklung sru imbal-imbalan. Lesung jumengklung manegar pangukuh kumandang rebah isang sumingkat disantap pakek kok kumtok. Oh.
wonah jan tembang cara kuna menawa diren ungelaken ya nyatane ya kepenak banget langsung jumenglung limbal-limbalan langsung jumenglung lan sak piturutipun piye-piye wiwit kula cilik ngantos sepriki kula saged metro kados mekaten nek mulih ngrungokke sung jumenglung menika kok ora ana eleke mesti ya kepenak dirasake eh ya karo nggo ngentekke jam. Neng aku kok kaya ora percaya nek sinden-sindenku iki lesung jumenglung iki do apal. Merko iki sinden modernisasi desa. Dadi sinden modern sinden masa kini. Monggo nek sinden jaman biyen iki paling ora nek saiki pentas ya umure sekitar 75 70. Niki sinden umur sekitar 30 ke bawah ke atas dikit. Nah, iki nek ora di tes coba ora dites karo kanca-kanca penabuh ndak ora kompak. Lesung jumenglung sru imbal-imbalan, lesung jumenglung maneker mangungkung ngumandang ngebaki sajroning sak terusipun ning ora sanggo gamelan. Cangkeman tok utawa swara tok. Kula nyuwun sumantenipun Ibu Waranggana 1 Agnes tekan 9 Prastiwi. Ya. Dipun siapaken iramane sing sesek aja nglantur-nglantur iki awane adem ben semangat. Monggo 1 2 3 ya. Jos. Berarti sampean belajar klasik tenan. Ora mung belajar lagu-lagu saiki ning klasike ya diudi. Kejaba Ibu Waranggana, aku ya ora teko percaya. Wis suwe ora percaya. Karo kanca-kanca penabuh. Saka kono tekan kono. Langsung jumenglung, sru imbal-imbalan. Ayo, hawa adem diusir. Hawa adem nek dirasake saya jegut, saya jegut. Ning nek kowe perasaanmu iki ora adem. Iki panas. Wah, mesti katisen. Yo, 1 2 3 semangat ya. Langsung jumenglung, sruimbal-imbalan. Langsung jumenglung, manak mangukung, kumandang bapak isa, jone prak desa tok tok tek tok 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 tek tok tek tok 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 tek tok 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 tek tok tek tok. Nah. Ora ketami tok tek tok tek tok tek tok. Ana sing ngono ku ya ora apa-apa, ning ora masalah. Aku ya wis seneng kok wis dibantu ngono ki aku wis seneng banget kok rasane. Rasane ning ati wis gembira. Coba dipameri karo warga panggang Kemalang kene. Nek rombong aku rombongan grup kesenian. Awan jadilan bengi wayangan. Grup kesenian warga laras ki pancen kompak tenan. Ora mung ngumandangi jeneng itu kan jabane ngerangka. Nah iki jebulno ana pawarta iki pancen ping direkam ning besok malam gandeng Petruk nyambut gawe dhewe kanca-kanca prei iki arep disiarke besok malam sesuk utawa mengko bengi la iki wis barat esuk ya nggo bengi di streaming secara langsung di siaran ulang. Nah yo genti-genten kakung karo putri. Nek tanganku munggah ki swara putri, tanganku medun swara kakung. Pindahing tanganku tidak secara apa itu direncanakan tapi secara tiba-tiba. Ketika tangan saya ke atas, itu swara sinden. Langsung jumenglung sru imbah. Ketika tangan saya ke bawah gini, itu laki-laki. Jadi mohon poma di poma. Ingat diingat. Nek ngene tanganku munggah ki wedok, tanganku medhun lanang. Yo, nganggo ngene iki lanang. Ngene iki, saya ngene iki lanang. Yo, 1 2 3 ya. Lesung jumenglung, sruing kalimbalan. Lesung jumenglung, manak mangungkung, kumandang gebek isa jroning prak desa. Tok tok tek tok tok kung tok tok tek tok tek tok. Ya, si pemindahannya terlalu cepat, terlalu lambat.
tak cepet ke. Siji, loro, telu, ya. Lesung jumanggung, suwi mbak limbalan. Lesung jumanggung, anak karmangungkung. Lumandang, lebei, sakroning, nang, disang. Tok, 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 tok. Wah, ayo kumpakanan. Ilok teman aku kok ya. Tak cepet ya mana? Masa aku nek ora ngrusak kanca-kanca rasane kok ora marem ae. Sekali lagi tak cepetke iki lain daripada yang lain. Siji, mbuh ngene lho iki. Petruk tangane nang ngisor sik. Dadi kok nek tiba-tiba aku langsung set ya wedo. Ini langsung teng ngono kuwi berarti lanang. Yo, siap ya. Siji, loro, telu. Belum digapak-gapake kok kondeng. Yo jiro lu ya. Lesung jumanglong, suibarimbalan. Lesung jumanglong, manakan angkong. Gumana kebei, droning, desa. Tok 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 tok. Orang tanya. Tok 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 tok. Nah, apa itu nak? Ini orang sing tenanangan. Kurang apa kita nganti petrol gugung tak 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 tak. Eh yang ini ki sodinggu serono kekompakan mergo kesenian Jawa menika menawi mboten setunggal raos menika mboten badhe sae estu kula mboten badhe matur dura sak grup ngantar menika ya kudu sak rasa aja menang-menangan. Nah, aku semeniki sing paling gending dhewe mboten, aku semeniki sing paling pinter dhewe aku mboten, sedaya sak rasa kados grup bal-balan. Grup bal-balan iki nek kabeh bintang kabeh kalahan, yakin wis to. Kalahan mergo individu kepengen mengetokke kepinterane dhewe-dhewe. Ning nek satu grup sepak bola itu kompak, tiki taka utawa samba anake Kresna kuwi permainane mesti apik. Lah mriko ngaten niku grup ngaten ya kudu ngoten. Ora ana sing luwe, ora ana sing elek, kabeh padha, kabeh padha. Eh, ngundang Kang Gareng. Eno, neno. Mangga. Kula nyuwun semantenipun Bu Wahyu Krisnawati. Tak nggone ngundang Kang Gareng karo Bagong men kuwi iso momongan, iso sembrono parikena, sembur semburadas sing loro dadi waras, sing ruwet dadi tuntas. Muga-muga sing padha nonton wayang tekan biar sesuk-esuk tak dongake atine seneng, terus tak dongake kabeh apa sing dumadi dadi masalah dadi berkah. Amin. Sing dijaluk panjen ngono utange do lunas kabeh. Amin. Nek ora disaur lek lunas saka ngendi? Yo monggo Mbak Wahyu. Ya su nganggri metu mesti nganggo ilingan seseke lakone. Oh iya. Nek aku metu ora diseseke iki masa metu kok alon-alon wis ora. Ora sip. Ha iya. Kudu sesek. Heeh. Kaya ketoprak kae, Tru. Oh. Toprak kae metune ya mesti sesek nganggri ana ketoprak metu saka tobong. Tuk dilentak nang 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 tuk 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 dilentak. Masih sesek ya kok, masih sesek. Orang ana kok ora metu kok alun-alun tutup tutup. Heeh. Ngono ya kok. Heeh, padha. Apa bedane ketoprak karo maling, Tru?
Ayo urung-urung kaya sapa bedane. Kowe iki tak takoni bisa ora? Ayo beda ngetoprak pentas malih iki cetha wong nyolong kok. Ah iki jawabane wong kurang mangan sekolahan. Oh. Bedane apa nek ketoprak karo maling? Ketoprak kuwi nek dikentongi mesti metu. Oh, wonge mesti gleleng kae. Heeh. Turuk turuk ndlung tok. Nung turuk tuk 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 tuk. Wah, ketok metu nang panggung keploki penonton. Heeh. Nek nek maling dikentongi mesti cenanangan liar melayu. Iya. Ngono ya. Ah iya bedane kuwi. Lah apa sebabe kaya melayu? Lho. Ah kok nganggo sebabe kabeh. Mergane ndek sikil urung karuan. Kok iso meja kae ndek sikil ra iso melayu. Kursi kae ndek sikil ra iso melayu. Mergo kae benda mati ra iso melayu. Urung karuan. Kok iso mobil kae benda mati iso melayu. Kae nganggo mesin yo. Lho. Ya aja nesu gong ora. Iki bantah-bantahan iki. Apa sing nganggo mesin ki iso mlayu? Mesti iso mlayu. Montor mobil nganggo mesin iso mlayu. Bego iki nggo nyerok cengelmu ya iso. Ya ora njur nesu gong ora. Nganggo mesin mesti iso mlayu. Urung karuan mesin jahit kae ora iso mlayu. Apa mukapan kae? Mesin jahit kae ora iso mlayu. Wis tau weruh mesin jahit tekan dindi. Oh iya ya. Kapokmu wae. Kowe iki nek ngono kuwi aja rumangsa bener, aja rumangsa menang, ning mesti kalah. Ngono lho. Sebab? Sebab apa? Mesin jahit kae. Mergo ora nganggo bensin. Oh. Berarti sing nganggo bensin iki mesti iso mlayu, mesin dikai bensin iki mesti iso mlayu. Heeh. Kene bakul bensin kae manggon. Oh, kapokmu kapan kowe? Wis tau weruh bakul bensin ider ngalor ngidul tau weruh to? Kae yo manggon, kae yo nganggo bensin. Mergo kae dodol. Dodol iki mesti manggon. Gene wong ado janganan kae tekan ndi-ndi. Woi, iya. Ah, kapokmu kapan kae? Mergo kae ngubengke dodolane. Oh, dadi nek sing ngubengke dodolane iki mesti mlaku. Gini ombak banyu kae mubeng ora mlaku. Manggon. Mergo kae ombake banyu urung tau ngentepi ndasmu. Ah, iki nesu kowe iki juara. Ah, semi kalah ya aku. Ayo wong aja sok menang-menangan. Padake ora. Ha iya. Karo mansane kaya njur menang-menangan dhewe. Apa-apa kang arep dibedheki arep kalah, arep dibedheki arep kalah ora. Ora iso ya, Truk. Tua aku karo Petruk mbangane kowe. Iya. Mula josok nganu nganggep wong iki sak ngisor muga. Ana tetembungan di atas langit masih ada langit. Ngono. Sak pinter-pintere wong iso ana sing luwih pinter. Lho. Sak kendel-kendele wong iso ana sing luwih kendel. Halo. Sak sugih-sugih wong iso ana sing luwih sugih. Mula ana tetembungan di atas langit masih ada langit. Oh, ngono ta? Mula kowe wongso duwe bedhekan terus tok anggap kancamu ora iso bedhek aja. Ning kala mangsane kancamu duwe bedhekan sing luwih ampuh. Lho, ngono. Adiake ora. Ah, bedheki nek pancen kowe ngerti. Dak ya apa rek? Ana gajah gedhe-gedhe. Ala, pirang-pirang. Terus ana gajah cilik-cilik pirang-pirang. Piye le bedake supaya misahke gajah gedhe karo gajah cilik? Oh, kuwi nalar lho, Gong. Ayo dipilih. Dipilih gajah gedhe kiwake, gajah cilik tengenke. Kuwi ngentekke pirang dina? Gajah yo akeh banget. Oh, piye kok nek kowe yo? Aku wis kentekan akal iki. Golek ayakan sing gedhe, ngono. Gajah cilik gedhe iki tumpang ke ayakan terus diayaki. Engko sing cilik mesti tiba ning ngisor. Oh ngono kuwi jenenge ilmiah, goblok ora. Wah, ayo. Edian tenan kok. Ha iya. Kidul kono kuwi arep dibangun mall sesuk rek. Wah ta. Karo Pak Surata. Weh, tenane Gong, tenan. Jembare mall 400 kilo. Wah. Mosok kuwi kok iso, Gong? Ale arep adol ayakan endi nek ora ana mall 400 kilo? Ngayaki gajah ana apa? Wiso. Ya bener ya, wah, kowe kwalik kowe. Wah, setan ora doyan demit ulandule.
Aku dadi, aku tak takon nek ora ana mall sing jembare 400 kilo sing arah dolayaan gajah sapa? Hm? Aku kudu gawe mall sing jembare 400 kilo. Oh iya ya, padake ora. Apa meneh? Wis gak truk. Wis mah aku nek karo Bagong kalah terus ya aku. Bagong iki arep kaya ngono ning uteke encer ya ora. Iya. Ya wis pokoke awake dhewe gara-gara iki. Ha iya. Tegese awake dhewe melu ndedonga penyari Bapak Kades sing enggal iki iso momong marang para kawula ya reng. Ha iya, penyari Bapak Kris Dwiyanto. Heeh. Sepun uga ya, Gong. Heeh. Karo penyari Bapak Suroto, Bapak Sukamti dhewe ngaturake panuwun tanpa pepindhan nggone ngadani alal bialal karo tasakuran bengi iki nimbali karo awake dhewe ya, Tru. Iya. Ya wis sak bisa-bisa ngaturake pasugatan. Gandeng sing dipercaya awake dhewe mulo ya. Adhi kudu sak bisa-bisane ya paring panglipur mingersaning para lenggah. Heeh. Oh. Karo disambi tetembangan ora yo. Ayo, men kepenak rasane disambi tetembangan sambi gegendingan sing kepenak. Yo. Karo nggo ngilangke rasa adem. Heeh. Ai biasane nek ngene iki iki dasare musim kemarau tur embuh iki kok kahanane kaya ngene. Iso lho suatu saat su Indonesia iki ana musim dingin. Waduh. Ana tau aku iki siklus nganu kok cuaca kok tur. Iya. Iso lho ngerti-ngerti udan salju. Wong kaya aku iki wong lemu mesti awet uripe daginge kandel. Sing mati dhisik wong kaya gareng-gareng iki. Kuru-kuru dan salju kedingan mati. Aku ora iso nek mengkon kedinginan kok mati arep wong kaya kene iki daharane dahar bervitamin nek ora padhake. Godhong-godhongane ijo-ijonan kuwi tak pangan. Ora ming bangsa iwak-iwakan, ora ming bangsa ati rempela. Wah, kuwi malah sumbering penyakit. Bisa ngomong bahwa ada kuat tuku yang tidak nyacat. Gue kira kuat tuku hati rempelo kok seneng ini nyacat. Orang perkara nyacat. Ning, ngene, Gong. Wong manganane bangsa daging-dagingan ini nuwun sewu. Kencokan penyakit gampang. Jantung, liver, ginjal, lancap itu tekwi. Wong sing manganane ora diatur seneng ini mangan enak. Gue mesti bakal kencokan penyakit beda karo aku. Aku wong desa. Panganan ya bangsa ijo-ijoinan. Bayung, bayem, kacang panjang, kacang pendek. Lan sak piturute. Aku iki pangananku kuwi mengandung vitamin, iso menguatkan organ-organ tubuh. Omong wae nek ora mampu. Ngono wae malah penak lek ku mikir. Aku memang padune serik karo aku nek esuk wis ta bojoku mesti melastiki sate. Ayo gleleng kok ya, Gong. Ah iya ora ngerti kowe. Mesthi nek gontas kesek kok keh sunduke ta. Masuk mikir kae sate kambing, ngono. Pikiranmu mesti mikir kae sate ayam. Goblok, kae iki sate kere. Sate kere iki sing endi? Sing kae sate gajah kae lho. Sing nek dipangan iso nambahi kandel untune kae. Oh, ngono. Bar mangan sate gajah ngombe es, wah ngilangi dadak dititiki untune. Kaya gawe kijing. Gawe kijing dikulmu melocot ra. Ha guys mulai alon ki dodokane dodok-dodok. Ya nembang ya. Ya. Sing kepenak ya, Tru? Heeh. Ngaturke sapa sing keparang arep nyekar? Anakku wedok Agnes urung nembang. Heeh. Nembang, Nes. Ha iki kademen nek pisan telapakane saya cilik. Sinden kok telapakane sak ukuran bayi. Ya ora apa-apa ora. Yo. Ngaturke sing klasik apa men matak wedok iki men mamerke keprigelane, mamerke kepinterane le minangka dadi waranggana. Heeh. Ngaturke apa, Nak? Napa, Pak? Eh manut, kowe sing klasike sing iso apa? Sinom parijata, lho, wijil parijata. Apa ular kambang kena pijil mawon. Gathuk glandhang ya kena. Gathuk glinding, gathuk glandhang. Gathuk glinding ya kena. Heeh, mijil. Mijil ketoprak
larase pelok. Wah, iki jos. Nola, udu. Kuwi du mijil. Kuwi apa itu, Cri? Sinom. Mijil iki. Dopi yong ban. Loh. Corle ngono kae. Heeh. Radonge kok dadah nyuwara. Meneng anteng. Heeh. Yuk. Dopi yong ban. Cor Dirongi apa mau, Gong? Curlem, curling. Curlem. Wayah. Yo. Wayah apa? Iki. Santine. Rambu ya Rambu langkos ngayo sing padha Satyane kalakon Marukaris kenges Sumprehe Ganda song pandang rampung reng ha iki urung kaya trangga iki sing kedua iki dirangkepke oh dirangkepke iramane tegese rangkap heeh wah edan ngopo apa-apa ya terus kados Gusti iki wis anu detik-detik mengkeret iki terus. Iyane iki wis detik-detik mengkeret. Dikapak-kapakno anggere urung wis ora semangatne wis adem, awane adem. Iya. Wis pokoke detik-detik mengkeret. Ming kaya dopit. Heeh. Melincir. Ratri. Yo. Sing eling. Pangi.
rada sumingah. Wangsalane aja pipa banyu aja gawe kodeng. Tegese entuk saka tembung apa? Saka tembung ledeng. Wah, ledeng, ledeng. Anggring ngene aku wis tenan lho, ditenono aja do kaget lho anggere semana. Heeh. Titi. Hah? Ayo aku muni piye aku titi. Sonya. Wah, Petro ki bosok kupinge ora. Heeh. Gusti. Citreng janji ngono biasane. Wancine ketiga, panase ngentang-ngentang kae ngombe es jus. Ha iya. Jus apa? Apokat. Lengganeng pendopo. Korsine kursi resban saka kayu jati tuwa. Heeh. Nganti metu rambute. Ha iya. Kayu jati kok metu rambut. Ah saking tuane kaya terus. Mlingguh nang kayu jati terus nyetel radio ceklik. Neno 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 wales neruput jus apokat. Iya. Nyami ane onde onde. Wela. Jerone apa jenenge gula jawa. Wah jan kemonjo tenan truk. Wah kaya wong mulya kae. Iya. Nek kowe tengokne ndi truk? Aku pas ra tengok. Ya tengok to men ketok kaya omong-omongan truk. Iya. Aku pas linggo, nah cara aku linggo ora ning kursi resban kuno. Ning kursi saka karet. Saka karet, karet modern sing digelar. Iso-iso dinggo turu, sing sok dinggo linggo ning pinggir kolam renang lho, Ren. Oh, kae jenenge Stromboli. Wis linggo kono kae, terus nyetel radio. Heeh. Ceklek ngono. Neno neno mimike aja lali lho terus mimike engko ndak ngelak. Ya. Aku nek paling tak seneki nek awan yo es teh. Monggo dikeceri jeruk. Orange juice. Orange juice. Terus nyamiane res-respo. Resoles kok.
Oh, ndek ngreso les. Aku doyan apa res-res apa ora? Aku arek omong reso les kok dadi res-res apa? Res anu reso les. Jerone rajangan iwak. Wah, enak banget. Nek bakong nek awan tengone digong nek nyantai. Aku ki wong ora tau mulu-mulu. Dasare omahku ngisor wit gedhe-gedhe, eyuk. Heeh. Aku naleni lendange bojoku, jarike tak taleni wit kono utawa tak taleni wit kene. Weh. Kanggo klekaran. Heeh. Kaya nek ning luar negeri kae lho. Wah, jenenge tidur bergoyang ngono. Tidur bergoyang. Heeh. Ngombe lek ngombe ndak ngalah. Aku ki nek awan paling tak senengi nek ngunjuk ya es apa jenenge? Strawberry. Weh. Coda gembira. Heeh. Mm-hmm. Coda gembira, susune separo kaleng. Heeh. Terus ese dicemplungke sodane anu apa apa jenenge sirupe sing abang kae. Heeh. Sokke nang nggon gelas klorak-klorak-klorak. Heeh. Kuwi gelas iki disoki watu apa piye? Es prongkolan. Ak mamah dasmu tok setos. Aku ning gampang nesu lho. Ya ya ya. Terus dijoki soda cur. Wah, dudak. Wah, ro nganti tak ombe cemplungan laler ijo. Tak suntak ganti ya. Weh. Es Apollo. Es Apollo. Apollo es Apollo cemplungke gelas ro nganti tak ombe mumbul lho. Apolone mumbul ganti meneh. Wah ya mbok ngombe sing sak anu. Akhire wedang putih mian. Oh. Agine mung sepele mung wedang putih ora. Nyamikane gedang goreng we gedang kelutuk. Wah. Sak cokotan entuk biji. Sak cokotan entuk biji dadi ning cangkem paite ra jamak-jamak. Nyetel radio ceklik jeblok. Wis pokoke ora kalap aku elek kabeh wis. Yo. Ayo karang yo sing jeneng Bagong iki nek kono mong manyen yo angel. Yo iso, mau kan mau yo monggo angel piye. Yo tembangke teruske sing kepenak, Le. Oke, ayo arep ngaturke apa? Aku kok kepengin krungu swara entut. Ora. Swara sinden. Tak kira nek wis tak pres weteng kowe. Ora. Aku tak nembang yo, nembang. Heeh. Kae lho Gong sing slendro ning sing koke kaya pelok kae lho. Miring, menir. Menir. Menir kaya yugnya nira. Ngono dandang gula Semarangan. Oh iya. Sing ngembang nembang Semarangan sapa nek kira-kira kowe arep kepengin milih? Aku ki mbok, Dra. Nek ora krungu suarane si Samijah lho. Iki sindene ra ono sing jenenge Samijah. Nomor loro saka kene iki lho, Orisa. Oh. Kelingan bakule gethok piyungan ya. Samijah ora. Orisa. Ngawur ora. Samijah ya sapa kowe iki ya tepung amuk ya werna-werna. Aku ki wong sapa-sapa tak sramungi kok, Tru. Oh. Kawula cilik. Heeh. Kawula sing cilik banget. Heeh. Tak sramungi. Sing piyai luhur. Heeh. Leluhur. Ora. Leluhur kok disrawungi. Dirungake kaya ngapa? Sinden pilihane si duwer-wer-wer iki. Duwi duwer. Ya. Yoknya. Niku lho Pak guyu-guyu terus. Sopo wae nengke wae ora apa-apa. Pokoke kowe tetep semangat. Ayo ja, sami ja. Yoknya. Kang para pra
prajurit kok para rawuh kuwi. Kuwi nang MC. Duh guayamu. MC pisan ra iso mandeg kok. Karepe omong terus. Angset keprak sik terus. Oh iya. Geleleng tenan ya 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 ngeset to keprak sik. Padake ra iso ngeset keprak salat. Biyen aku diajar ngeprak salat iki keprake kok banget lho terus kokone tekan mburi. Kabeh tak tatane anger der ngono were. Dek urung iso ya. Heeh, ya saiki wis. Ya. Cantas. Aja. Dajare nek apa sini? Dandan jan menor dhewe si Sami Jah iki. Orisa ya kok ora sok mindahi jeneng ora. Orisa Sami Jah utuh. Orisa Widyasari. Oh, kok aku kelaru Sami Jah kok yo ngawur kok yo Orisa. Heeh, jan. Jebul mau tak matke iki lipene beda dhewe. Lipe. Oh. Panggre tok wale tak ajar kowe terus. Ora. Lipe iki nggo ngabangke cangkem. Ngerti aku. Ketok omah tamet arep malih kowe. Wis ben nang kono wae aja diwale. Caritane sawijining dina. Caritane. Zaman cilik-cilikane anggere diceritani bapak kae ya. Caritane kancil nyolong timun. Kancil nyolong timune Pak Tani, ayo Pak Tani bingung goleki timune. Ha iya to. Adi colong kancil e. Sayot-ayote. Timun kok awor kentrang. Wah. Kantil gasmu lho kowe. Ya. Ora dicekati ngene iki. Paman Prabu. Wah, Bagong iku nek ora iso rasane nyaut to. Prabu. Ngapa nang Prabu? Golek underdel wae. Kok golek. Ya aja ki anane mung Prabu motor. Kowe golek apa? Karburasi wae. Iki cakepane ya nyok iki. Waduh. Aduh. Sastra. Sastra Wijaya. Halo, Prastiwi gurune wis diblebeti apa-apa kan. Engko ra saya esuk nganggo brangus barang kok. Ayo adem tenan. Ha kowe ra krasa adem kok kowe nang ngisor lampu. Semene kok ya lampu iki 1000 watt e. Mula aku kaya kutuk di arep gering kae. Dipanasi. Rada miring iki, Truk. Iya, ndak le jejak ora. Ya. Ha. Iki nek cara Surakarta ngile sira miring ngene iki, krise ngoglan ngene. Betah ya ngene niku? Napa? Betah, Pak. Kowe iki ngapa ya Sami Jah iki, Jan? Senengane engko kok betah karo ora kuwi pokoke kowe manut wae. Ana aku ora betah ora tak casmitani. Oper yo. Ya. Oh piye? Sastra.
Ing Maespati. Ing Maespati. Aran Pate Suwanda Ompong. Ora ditambahi ompong. Asamplok kowe. Mesake. Wah, wis gruyah-gruyuh saiki. Iso nek ulang tahun arta hadiahi teken. Aja guyu. Ari sak aja guyu. Pak Dani iki serius. Apa? Kabeh, Pak. Niku. Lah kae iki kanang do seneng nek Bagong wis mulai ngomong sak karepe dhewe iki sindan-sindanku do bahagia. Nganti do nangis. Wis ben kok ora bar gara-gara balapan nguyu. Ha iya. Mesti mesti. Engko Prastiwi jodone ro Wahyu. Jeluk iki. Engko Wahyu karo Prastiwi munggah genti. Tatin karo Ayu, jruk iki. Engko Tatin Ayu muga genti, Orisa karo Agnes. Iya. Mongko ora dhewe-dhewe lho truk bareng. Aku mau wis sore mau do tak rungokke ning jaba lawang. Apa? Nang jero iki do ngrembuka apa ya kok susah. Panggonmu andang tukul ngono kuwi. Gacok sirahmu tenan. Ngapur. Lelabuhan. Iki pancen tak gawe kuncung, Mbak. Nipo. Nipo. Nanti kualik lah aku nyumet tutut. Aku pikir aku nenggon tukul mau. Warak. Diam. Kang Ginelong. Kang Ginelong. Tri Prakoro. Gunakaya. Guna kaya oh piye ayo apik keprak oh purune kang ten antepi purune kang ten antepi karo nggo latihan sikile sesona ning Wonogiri. Mesti pesen karo sing nimbali to kon nganggo keprak ngene iki. Iya. Nuhoni. Nuhoni trah u. Tibake apa, Tru? Tibake bokong. Oh, tiba bareng-bareng. Oh. Tibake tembang apa? Dendang Semarang. Ya. Dendang mari berdendang mari. Udu kuwi ya, tak kantel kowe. Udu kuwi ta, udu. Ora ana gundang dut kok. Dendang Semarang ki tamang ning nang ning nang neng ning nang neng. Neng nang nang neng nang nang neng nang neng nang nang neng nang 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 neng neng nang neng nang neng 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 tak gedung jet neng nang mari berdendang mari berdendang ora caturan ro dapurmu kok ora karyane Roma Irama to Roma Irama utuh wah jan bocah goblok ora jaman kok kene kok kaya ngene kok Bagong lho ayo semen Bagong racung kok ya wis manut karo kanca-kanca wae Gong. Ya, seneng aku kuwi, Gong. Deng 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 de
anggere udu kuwi aku bubar lho. Oh, lho aja ngono kok. Yo, mangga. Begitu iki gak mlane mandeg kowe langsung nyaut gerongan. Eng eng kambil bolong sisa bajing. Ngono. Eng eng tapak doro tatu miring. Eng tiba eng. Eng eng jupuk ora omong jenenge maling. Bener, bener. Bener ya ngono kuwi Purwakanthi. Eng eng krupuk mlinjo jenenge empeng. Walah, apik wae mosok engko terus. Eng eng pecahan kaca jenenge beling. Isa kuwi ya kena apik ra apa-apa. Eng eng bantal dawa jenenge guling. Isa kuwi ya apik jan pirang-pirang malah isa kabeh to. Eng eng dodok ro udut jenenge beling. Dodok ro udut kok jenenge beling. Maksudnya ni bani beling pecah. Oh. Dodok rudut kok jenenge beling ora. Isen. Iya ya. Ot cetake ora. Ayo. Nah, no no no. Dari mana tenan iki. Iki engko tak nggo praktekan karo Petruk kowe ora meri ya. Kuwi engko tontonan. Nah, no ne no ne no ne ne no. Engko karo Petruk joget ning secara bersamaan utawa disebut dance crew. Wah, aku ngerti kuwi, aku wis tau. Brigdan campur dangdut, ngono ketho. Ayo kawan-kawan, ayo kawan semua kita berdansa. Prik dan bersama, prik dan prik dut, prik dan campur dangdut. Wih balungannya begi. Jajal tu naik genggung. Ojo terus, ojo. Ngerusak asli. Ya. Jangan suka alainya. Kepala sama kepala. Menti-menti
hidung sama hidung. Joget Petro iki kaya ngono kuwi. Aku nek ora tojak ipat-ipat. Selawase aku ora gabung karo grupmu. Oh. Mikir? Ya. Iso apa, Gong? Lho, aja ngece karo bakul tempe. Iso apa? Ayo. Dari mana datangnya cinta? Aku jenenge iso mecandhas sih kancane ora. Ini lho, duk duk duk. Duk. Ya ya. Ya, dari mana nanen nanen. Ah, ya. Dari sawah. Wis sik, Tru. Ora iki tembange kok dari sawah kok wis. Kok dari sawah kok ya iso iki tembange. Dari mana nanen. Ah. Neng neng nong ning nong hidung nani hidung hidung wah ya ndeng dari sawah turun ke kaki ngetan kaki walah jan leher dari leher walah ya ora ngerti kok ya sayang aduh sayang kembali kepala. Lalalala turun ke hidung hidung nong kepala kepala oh ngawur kowe ora kaya ngono iku kudu iso basa Indonesia memang walah kepala mana kepala ini ini kepala mata matanya siapa matamu mata mana ini loh wah gunanya untuk melihat sesuatu yang indah indah hidung mana hidung ini manis kecil dan mentil mungil mungil gunanya hidung untuk membaui apa membaui membaui apa ini loh nyerat loh mencium murah mencium itu mau ngambu mencium bau yang sedap-sedap iya mulut mana mulut nih besar sekali nih gunanya untuk makan makanan yang enak-enak dan tidak bayar ngelek nang ngono kuwi. Wong nek perut ing weh, basane Jawa weteng. Apa sebabe weteng? Ngeruwet barang sing mateng. Kenapa iki kowe mangan kobis mentah? Kae nggo lalap. Oh iya. Pinter tenan, Gong. Pantat. Ini. Tak kampleng lho kowe. Pantat tok raine kakane. Intin ini. Ini pantat mencok. Megal-megal tret, megal-megal tret. Ini pantatnya. Dua pure. Kok le ngendang kok mengalon. Mamang awis mamang-mamangan. Yo, dintekke, Gong. Yo. Nono, siapa bisa menggiring angsa? Angsa digiring. Angsa dikiring, lalu menyosor ngetan bali ngulon, apa setiane kelakon dari mana datangnya angsa sayang angsa didatang geradong rasa tuh, Gong ayo
ayo gak kamu nih. Yo. Gunung mana yang Gareng wis nembang pirang-pirang. Ki mau ya dindang semana ki mau ya aku sing nembang terus. Ya. Gendi kowe arep nembang apa terus? Larase songo dibalekne ning songo. Ya. Dadak nambahi. Ki mau wis menyura lho dadak nambahi loro. Heeh. Ya sing penting iso bae ning songo. Arep apa terus? Ya, tak nembangi gonga. Klintong klintong numpak andong ngabel klintong. Tenan Pedro rek. Ki mawon. Klintong klintong numpak andong ngebel klingklong. Klingklong. Kraya-kraya saeka song kanthong bolong. Bolong. Adik enak kau. Adik. Adik apa? Hah? Adik ngendang. Adik ndang goyang Semarang detuntang-tak iringane kendang punang rebab gambang. Ilang samar atiku ora sumelang ora kempyang ngumandang goyang Semarang nananeng nananeng. Wah Bagong anggere muni ngono ku terus le nabung ngawur kowe lah sirem meneh iki. Nek ora angkatke meneh. Haae. Mempertahankan iki pancen sulit terus. Lah iya. Sulit kita kasih asu jengkelit. Nah. Ayo, sulit kok asu jengkelit ora sulit ki angel. Neng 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 nong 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 nong. Dangdut ya Gong. Siap, cara kuno nino. Oke, kuno aro modern nama salah. Mana dia? Kok pelak ya truk? Ayo rasa pelok slendro wae sing kepenak apa. Satu sore karo kancane ana kenceran. Tamar manteng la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 l
kasih. Penabuh? Iya. Yeah.
Baca, baca, mureli. Ya, aneng pinggir kali. Lurung. Ayo, buka nono. Mendung gulai catetan sih. Sekarang yo tembang. Satu sore ake kancane aneng menjenan. Ayo. Apa itu teruk? Kayak keranjang tak? Tak tindak, tindak, tindak. Ngerumpiang, ngerumpiang, ngerumpiang. Pacane bergase. Ya, ya. Yuk beras, ayo yuk. Pacane bergase. Penapa? Iya atau tidak? Papa Cakra modele. Iya. Bareng Ciro lu aneng pinggir loro. Sing ngendang wis rada lali kok. Sedo sore. Tundeng tak tundang tak tundang tak tundung tak ngono. Ora kok. Tundung gendet dentang tak tundak tundak kuding. Aku kembangan. Heeh. Lali kaya kok. Ya. Pacane pacane prakase. Ya papa cakra modele. Ya lho gede-gede kong lah sengit aku menjolo. Ya kaya apa ya aneng pinggir lusin Bagong yo nek ngunekke tembangan iki kancane sing siap sing jeneng Wiyaga terlatih dan ter apa terekreditasi iki kudu siap dalam segala medan. Ah iya mulane ora mung apa lali janjine ameng suwe kada bingung nenane yo kowe karamu nene na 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 ndak ora prayoga. Iya. Sore-sore padang bulan. Ayo baca.
Gethuk iki mau ya cara kuna ya, Gong. Ayo. Gethuk asale saka telo mata ngantuk. Atine rada gelo. Jangan ngono. Ngono Mas. Aja-aja ngono kadung janji Mas. Mengko aku gelo. Gong, Reng. Pembalas aku nang. Nek kok nek aku turu dikisro karo si Kero iki. Ya cuk banget banget lho Gong, garing iki ndek lemah jantung. Wis rasul lapar dhewe, lemah lempung ya men. Aku nek turu getah sak kayange rogane. Apa ora kowe ayo. Tak getah tuman wae iki. Sajae wis angler temenan iki to. Nek ora getah rek, rek. Ayo ndang sepo. Antel ora, ora seru-seru ya. Pancen menus ra tatanan kowe. Kakane digetak nganti natabuk. Ayo salah aku nek turu kok. Yo. Pringgondane duwe gawe. Ngapa? Ewo to. Ewo. Madang gratis. Ewo kok yo madang gratis ora. Ah ora-orane yo ngusung meja siji ra sik kaya nyambut gawe to. Nek ingon metu terus merapat, merapat, merapat. Sowan yo Gong yo. Kae bapak wis dhisik ayo ngundak dukane karo bapak truk yo.